kula wingi pas wulan Ramadan siang hari kita sering meriksani anak bapak-bapak wong Islam mukalaf sehat badane ora meriang ora head ora datang bulan ya ora babaran ora nyusoni ku awan-awan wulan Ramadan nyedot es nang pinggir dalan kelalen lah gue nggone sengaja ora gelem nglakoni puasa nang wulan Ramadan anu digoda setan apa karena ketempelan setan jare miki dikencang tak ulang nang bulan Ramadan pintu sorga dibuka pintu neraka ditutup setane dikencang ku dawuh Kanjeng Nabi gue tapi nang apa nang wulan Ramadan wingi siang hari nang pinggir dalan bapak-bapak malah nasi ngudut nang ngisor wit gedang be karo nyedot cendol barang lah gue nggone sengaja ora gelem nglakoni puasa anu digoda setan ketempelan setan apa kesetanan apa lah jere setane dikencang napa ucul jadi bulan Ramadan nang kerja desa setannya pada ucul ini setan dasa ireng gue mulane kena apa jenengan wis nglakoni poso ana ing bulan Ramadan empun latihan tiap dinten jenenge wong latihan mestine saya dina saya pinter pas lagi sedurunge lomba latihan berarti pas lomba pertandingan nggone tampil luwih cemerlang maka wong sing pikantuk berkah Lailatul Qadar nang sak lebeting Ramadan justru tidak terlihat setelah Ramadan usai ngibadahe tambah mempeng napa mboten maca Qur'ane tambah rajin napa mboten salat jamaahe tambah getol napa mboten nek lebar Ramadan kok ngibadahe langkung mempeng niku ciri-ciri wong sing pikantuk Lailatul Qadar nang bulan Ramadan Allahumma amin Allahumma niki semangat banget bau kula ngertos kiambek kelasane urung tekan lemah wis dijagongi dhisit ya Allah cakake cabang bayi nggih sinang ngarep dhewek nggih barisane geng-gengi ibu-ibu klambi ijo iki yo ngerti dan kelasane urung ngambah lemah wis digeroki dhisit saking semangate nyatane Syawal kayak hiburannya apa bingung ya Bu ya arep nonton jaranan ya ora patut mas enggane bar puasa malah nonton jaranan weruh dangdutan ya ora luwes akhirnya pas pengajiane mumpuni senajan cilik ireng merongos kayak gini manggon nang ngarep dhewek nggih Bu nggih. Nah niki nek semangat kali KCK komunitas cah Kertodesa kinten-kinten niki ndalu cekapan selesai ngaji jam pinten. Jam pira kamu? Jam pira Kang? Ki rolas apa loro? Jam rolas bengi. Ya Allah. Munggah jam 9.00. Mudune jam rolas berarti ngajine 3 jam oh berarti wong Kertodesa pancen geragas-geragas Pak Lurah ya masa enggane dumeh lebar Ramadan puasa mbeng ora puasa ngaji seporete bahasane nggih Cilacap banget seporete kene langka bahasa seporete sami benten ternyata seporete niku ya semareme nganti 3 jam ya Allah mriki wonten kiai ceramah 3 jam onten kiai siapa jajal kiai siapa nyong mumpuni ceramah 3 jam ngundang apa ngontrak jenengan mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah amin Allahumma Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana ighfir lana dunubana wa kafir sayyiatina saged Bu
Dereng niku dongane nek Ramadan pun selesai didongani Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Kinten-kinten saged mboten? Oh dereng ya diulang ben saged. Arep diringi. Oh nggih, yang arep-arep saweran bareng. Ya, wis ora apa-apa, bareng-bareng. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina sareng Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Ya Allah mugi-mugi panjenengan kersa nampi salat poso ibadah kula dosa kula dipun ngapura salat poso ibadah kula salat kula di ngapura sareng Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Ya Allah Maha Pengampun jembare rahmat kula suwun saged salat lan guyub rukun kula syukur lan matur nuwun salat kula guyub rukun kula syukur lan matur nuwun donga Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Sekedap tak lanjut sedurunge tak sawer. Niki lek ndonga kula nggih ndamel lirik malih. Ya Allah paringilah rizki jembar dulur kang sabar ananging dulur kang nakal mugi-mugi ndang cepet kok modar ki nembe njaluk ngapura wis dosa maning nek kados niku modele ndang cepet sadar kayak gue yo Sartina. Ya Allah tak ulangi. Ya Allah paringilah rizki jembar dulur kang sabar ananging dulur kang nakal muga-muga ndang cepet sadar kayak gue cepet modar barangan. Wis niki karena sholawatane pinter ngiringi kula mangke sampai jam pinten ya? Jam 12. Niki tak sawe rumin monggo nggih grup kosidanya sami-sami. Niki grup rebana saking pundi? Oh saking Ambal, lintas kecamatan jebule tebih banget. Niki ngiringi ngaji, ngiringi sholawat sampai jam 12 dalu. Mudah-mudahan kalian keluarga besar KCK komunitas Cah Kerto Desa tansah lancar manfaat beto barokah Allahumma. Amin Allahumma. Mula kenging nopo wingi pun nglampahi poso bulan Ramadan niku hakullah
Amargi jebule wong lakoni poso sing berhak nilai namung Gusti Allah. Lampun nglampahi ibadah hakullah njur dilanjut bulan Syawal sesuai dengan tradisine tenggene Indonesia wontene halal bihalal, sebab kita mboten namung duwe kewajiban hakullah ning duwe kewajiban hakul adam, karena sak padaning menungso padha-padha duwe dosa. Mula diajak halalun bihalalin, saling menghalalkan dosa satu sama lain, ngapura lan ngapuranan. Soale pancen wong jaluk ngapura niku gampang, tapi sing paling susah niku ngapurani. Memang leres ora kabeh kesalahan luwes pantes di ngapurani, mergo terkadang ana wong gawe dolim gawe jahat nganti keliwat-liwat, ning senajan ora kabeh kesalahan iso di ngapurani, ning kula jenengan ngapurani karo dosane wong niku mboten damel untunge wong liya, tapi kita ngapurani dosane wong adalah gawe untung marang piyambak. Sebab nopo? Jembar manahe, jembar atine, tanda bilih uripe menika adem ayem tentrem. Soale jebule nek ana wong gawe ibadah damel amal soleh, setan niku lek nggodha luar biasa. Ternyata pancen setan niku makhluk sing paling sadar diri. Saking sadar dirine setan, setan ngertos mbok gawe kelakuan nopo mawon mesti setan kuwi ujung-ujunge manggon teng neraka. Lah karena setan ngertos ujung-ujunge mesti manggon teng neraka, sing akhire pancen setan bersumpah arep selalu nggodha menungso ya kuwi anak Adam supaya padha-padha gawe dosa, supaya menungso nggo ancik-ancikan teng gene neraka. Mula Gusti Allah ngendikaaken teng gene hadis qudsi, ya ibadi hamba-hambaku kabeh menungso-menungso wonten kerta desa, senajan sampean rino kelawan wengi berlumpur dosa, ora usah cilik ngati, asal kersa istighfar amangka dosa-dosane jenengan tak ngapurani. Kok ora amin? Terlambat. Nantang ngajin nganti jam 12 kayak gue berafokus jenengan. Tak ulang. Gusti Allah ngendikaaken teng hadis qudsi, hambaku kabeh senajan sampean berlumur dosa, jenengan dino-dino gawe salah, ora usah cilik ngati, asal rino kelawan wengi kersa maca istighfar, dosa-dosane sampean tak ngapurani. Allahumma gede tuan dadak perintah barang kayak gue dadak dipaksa amin nembe gelem amin jan ya sinang ngarep dek malah ora gelem amin amin mau ya sing akhire saking gampange menungsa njaluk ngapura lan di ngapurane karo Gusti Allah Pak mung gara-gara istighfar, sing akhire setan niku melu krungu, akhire setan karo setan padha ngobrol gue cara bahasa Jepange dopokan. Ndopok. Nek dopok cara kerta desa kene, cara Jepang dopokan. Setan karo setan dopokan. Setan ngucapke iki karo kancane, bekayu setan. Yen jenengan ra usah melu nyauri wong ngudu setan kok nyauri malah apa. Mbak Kayu setan, iya kepriwe adikku tan setan. Kayak gitu, nyong sewengi dek jan ora bisa turu. Dan apa sih? Nyong wingi kuwi nembe krungu. Gusti Allah ngendikaaken jare menungsa, mbok gawe salah gedene kaya ngapa asal rino kelawan wengi gelem istighfar, dosane di ngapurane karo Gusti Allah. Tak pikir-pikir kok nyong nggone dadi setan rugi temen ya. Nyong ki ngene dadi setan kowe wis menggelontorkan dana, materi, ide dan pikiran ben menungso kuwi gawe dosa. Lah kok mung gara-gara istighfar menungso dosane di ngapurani kok gampang temen. Angger kayak gitu carane ngesuk bulan mulut nyong arep pensiun nggone dadi setan.
Bareng setan dopok model kayak kue jebule rajaning setan krungu. Sinten rajane setan? Iblis namanya. Iblis niku njur dugi tenggene kerumunan warga masyarakat ya kuwi para setan, akhirnya ndamel rapat pleno. Ora usah kemaki camate tok sing gawe rapat ora. Nah niku Pak Camat kali Pak Lurah lagi rapat. Masalah apa? Koperasi Merah Putih. Sek damel jenengan Pak Lurah. Damel Koperasi Merah Putih. Wajib niku. Ya Allah, ning tengah alas sekarang cingklong kayak iki. Koperasi Merah Putih seluruh Indonesia wingi kula nderek mara sepuhe kula. Silaturahim halal bihalal kali keluarga besar. Walah sedereke mara sepuh saking bapak, mara sepuh saking ibu. Walah kuatai luar biasa. Akhirnya njur kula dados ngertos sedereke bapak mara sepuh. Mara sepuh kula akhinal kiram Romo Ki Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos iki mantu kiai ge. Ibu-ibu ngisar wit pelem batin kodor mantu kiai belenje. Lah kula ngertos piyambak pancen Pak Camat ya Allah. Lah koperasi kok nang tengah bulak, nang tengah pekarangan lah sing arep tuku sapa? Oh, sing jagat wit weringin jerene. Ya ora masalah, Pak Lurah kanthi sabar Pak Lurah. Senajan jenengan rong periode tak deleng pancene si mandan gering kaene urung balik modal pancen. Sarap pulih rong periode malah kon gawe Koperasi Merah Putih. Jan garingan mulane gering kayak Lurah ya kayak melas railok ya. Sing sabar ya Lur ya. Lah ki malah merebes mili barangan ya. Aja nangis Lur, aja nangis Lur. Didongakaken sumerep kula ngertos niki cor-coran makadam jur aspal 2014 napa niki Pak Lur? Malah 2019 nganti dugi 2026 esiawe ternyata lurahe babar blas ora sekrikilana nganti korupsi ngutil babar plotas ora Pak. Tepuk tangan lurahe. Ki nang negara kana Pak. Ora tak sebut nang wis negara kana pokoke kuwi lah. Nembe aspal Desember Februari wis pada nyoplok Pak. Negara kana tapi orang kene. Negara kana. Mulane jenengan bersyukur niki adalah perpaduan yang luar biasa. Lurah-lurah teng Kebumen amanah sampai camat senajan PNS luar biasa lah jan camate kumise tambah jelabet Monggo dilanjut malian tuh kayak ngobrol Pak Camat monggo dilanjut. Ora kepenak wis ceramah dewek-dewek. Jebule lagi setan obrol-obrolan, rajane setan niku keluar, nggih niku iblis. Akhirnya ndamel rapat pleno. Dipimpin karo raja setan iblis ngucap kayak gini, warga Kertodesa, setan-setan kabeh. Jenengan rasa tersinggung. Dikirane nang Kertodesa ora ana setan, akeh. Setan kerudungan ya ana. Niki raja setan lagi ngomong karo warga ning jenengan ya ora usah melu ikut campur. Wong beda alam. Raja setan, setan-setan kabeh sampean nek dadi lagi semaur barang setan. Sampean nek arep dadi setan, ya setan temenanan aja setan-setanan. Nyung ke raja setan, ya malah nyong sing aku dadi. Nyong ke carane lagi berperan dadi raja setan iki, Pak. Nyong ke duwe cara, kepriwe carane ben menungsa senajan dingendikaaken karo Gusti Allah walaupun menungsa jare berlumur dosa asal nggone njaluk ngapura istighfare temenanan maka bakal di ngapurani dosa-dosane. Nyong duwe ide kepriwe carane ben kowe menungsa nggone njaluk ngapura karo Gusti Allah ora di ngapurani. Carane kepripun? Caranya adalah taghofaro njaluk ngapura tapi pura-pura.
Njaluk ngapura tapi pura-pura cara mriki napa? Etok taghofaro jebule setan go ning godho menungso ben ora di ngapurani karo Gusti Allah. Njaluk ngapura tapi etok. Napa wonten wong njaluk ngapura etok-etok? Wonten? Niki wis dugi titi mangsane, Pak. Riyaya niku ora kaya jaman biyen, Pak. Biyen riyaya niku Syawal ya sak wulan suntuk wong sungkeman, Pak. Njur kula pas alit, kula niki kelahiran 95, tahun 2000 niku kula tesin jamani sungkeman niku berlangsung 2 minggu. Walah, tangga teparo sungkeman kabeh do rawuh maring daleme siji-sijine warga. Sami nyicip tape, nyicip utuk cacing, nyicip sagon, peyek satu, kembang goyang alias antari. Malah anak tutuple kongguan jebulin jerone rengginang. Biyen asri banget, Pak. Rasane ki riyaya niku bener-bener hari kemenangan. Lah sakniki tambah dina tambah tahun, riyaya niku mung setengah hari, Pak. Nyatane mangkat sholat Idul Fitri, tekan ngomah mangan opor, ganti seragam klambi anyar, terus fashion show keliling desa. Sing klambine kapelan, seragaman, sarimbitan, sing burgundi, nganti utangi nang pundi-pundi. Wangsul fashion show, jam 12 waya duhur tekan ngomah ganti daster terus garing golet bakso. Riyaya sakniki mung setengah hari, Pak. Sungkeman niku pun boten jamane. Malam-malam wingi niku kula mireng kabar teng Wadah Selintang lebar salat Id terus pada mancing nang waduk, Pak. Ngerti niku ana statusé tanggane nyong. Storine tanggane nyong jan bar salat Idul Fitri dumempun salam-salaman nang masjid kok gari mangkat mancing nang waduk Wadah Selintang. Berarti nggone sungkeman karo iwak. Mangkat wau kula saking Temanggung. Senajan kula wau di ngendikaken kali Pak Camat asli Cilacap ning kula sakniki teng Temanggung. Mangkat kula dugi mriki nglewati Gunung Sindoro Sumbing. Walah, sing muncak niku munggah nung, Pak, diwastani muncak. Sak kathah-kathah canom-noman. Jenenge muncak niku kan lewati alas, ya ketemu kethek. Berarti Badario yang gone sungkeman karo sale pancen leres, Pak. Tambah dina niku kebutuhan sak pirang-pirang. Nyatane ngapunten, jaman sakniki riyaya niku beban mental niku tambah. Kados to dereng nikah, arep sungkeman, mesti mentale niki kudu kuat. Wis nikah durung duwe anak, mentale kudu luwih kandel. Wis duwe anak-anake akeh pirang-pirang kudu luwih kandel malih niku, ya Allah. Jan iki percil-percile digawa kabeh. Luwih kudu kandel malih kupinge. Niki sing akhire ketimbang sungkeman karo tanggane, sungkeman karo kethek ora mung dadak takon anake pira. Ora mung dadak takon kerjane teng pundi. Lah niki lah pun zaman akhir memang adabe pun menungso wis padha jungkir. Mula kang apa kula jenengan hari ini dikumpulaken kali KCK komunitas Cah Kerto Desa kana ben pirsa njaluk ngapura zaman sakniki wis ora kaya mbiyen. Maknane niku pun ilang. Mula kenging napa setan niku jangankan kula jenengan sedaya gawe salah. Wong njaluk ngapura mawon tesi dibujuk setan dengan cara taghofaro njaluk ngapura tapi etok-etok. Etok-etok napa etok-etok? Etok-etok. Napa enten tiyang njaluk ngapura etok-etok akeh.
wingi niki kondur saking salat Id sungkeman kali garwa masing-masing. Pas ibune sungkeman karo suami mesti lek ngucap ngeten. Ayang Embet ngaturaken sugeng riyadi menawi kula kathah lepate mbok bilih kula urip kalin jenengan kathah lupute kula nyuwun ngapunten jaluk ngapura kok menawi kula wonten lepati njaluk ngapura kemenawi mbok bilih saumpami kula lek serawung lek gaul kalin jenengan kata lupute njaluk ngapura mbok bilih saumpami kan barang urung dilakoni saumpami niku pegawane wong lamun kan isine andai kata jikalau saumpama kuwi kan bareng urung dilakoni kowe lho njaluk ngapura kok saumpama kula kata lupute yo jelasake lupute senajan ora tahu ketemu sing jenenge terbersit sakjroning ati dadi dosa ngrasani wong senajan ra weruh wonge dadi dosa kok jaman saniki alesane ora tahu ketemu ya ora usah mami dadak njaluk ngapura wong ora tahu ketemu. Alasane ngaten. Padahal setan dengan berbagai macam cara nggodha kula jenengan ben tergelincir gawe dosa. Njaluk ngapura apik hesih digawe digelinciraken karo setan. Sampai njaluk ngapura ben ora ditampa karo Gusti Allah. Setan lek nggodha taghfara njaluk ngapura etok. Mula mumpung tesi sawal niki lek njaluk ngapura sing wingi tesi nganggo kalimat mbok bilih. Nganggo kalimat mbok menawi, nganggo kalimat saumpami. Diicalaken. Ini tidak hanya karena struktur urutan tata bahasa niku mboten, Pak. Tapi niku setan lek nggodha dengan berbagai macam cara. Njaluk ngapura umpamine ibu karo suami, Pak. Kula mesti nggen dados tiang estri dinten-dinten damel salah kali panjenengan masak kirang pas omong sak omong mesti kathah lepate saestu kula nyuwun halalipun panjenengan kula nyuwun ngapunten kuwi lah mulane wong lanang-lanang gagah iku pas Ngidul Fitri tok pancen Bu sarunge anyar, kokone melipis, rokoke surya. Lepas kelebus, sing wadon sungkum lah gagah banget kowe. Karena sing ganteng-gantenge camat kan nang kantor, nang omah ya tetep garwane ya kiki. Mulane bahasa mbok menawi, mbok bilih, saumpami, kalau saya banyak dosanya, lho kok kalau? Ya menungso niku wis mesti kata dosane. Kita niki mboten pantes dibandingaken kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mahfud, ora mungkin gawe dosa. Kanjeng Nabi menika maksum, ora kagungan dosa. Mula ora pantes nek kula jenengan kok dibandingaken kali Kanjeng Nabi. Nek kita mesti kata lepate niku Bu. Njaluk ngapura pun bener, njaluk ngapura pun bener. Mawon tesi digodha setan. Kok malah ana sing luwih parah meneh. Mandhap salat Id ketemu kanca lawas bareng ketemu ucap, "Kang, kosong-kosong." Lagi njaluk ngapurane mbok menawi termasuk kegodha setan. Kok ketemu kancane kosong-kosong, rajane setan malah kowe, Pak. Setan men sampai geleng-geleng wah ora marahi ngono. Kok malah wi parah jarene kosong-kosong. Iki penemune sapa? Mula halalun bihalalin jaluk ngapura ngapuranan tanggene Syawal menika jangan diartikan hanya sekedar tradisi, tapi ayo kula jenengan gayuh dados tiyang ingkang sukses lampahing ibadah poso kersane saged kaparingan sehat panjang yuswa kepanggih malih Ramadan tahun ngajeng amin Allahumma amin. Ya Ramadan jina ilaika bil ghufran ya Ramadan jina ilaika bil ghufran Allahumma barik
lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana ya Ramadan jina ilaika bil ghufran ya Ramadan ya Ramadan jina ilaika bil ghufran Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana Ramadan ya Ramadan jina ilaika Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana jika telah puasa lisan kita dijaga jika telah puasa lisan kita dijaga lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa yang sabar yang takwa yang sabar yang takwa baginya dapat ampunan ya Ramadan bila ghufran ya Ramadan ya Ramadan jina ilaika bila ghufran Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana Allahumma sholli ala Muhammad bareng disawer jan tabuhane tambah kental buket nggih Bu nggih alhamdulillah sawer maning dideleng dhisit nggone nyawer piru kelas nyong nyawer 100 ora pantes wong gaji Pak Dan Ramil karo nyong sebulan karo gak amplope nyong sepanggung gede amplopku 100 ya ora luwes matur nuwun pun ngiringi donga ngiringi sholawat mudah-mudahan nambahi mahabbah nambahi syafaat Allahumma amin kembali malih kana ngajine nganti jam 12 bengi wau kula wau antuke matur tengah jengjeng Nabi kagungan tradisi adat nyambut Idul Fitri bil bisri wasurur kanthi keadaan wajah sumringah lan bahagia cara Cilacap bunga cara mriki napa sami oh sami seneng bunga jebule bahagia niku hakikatnya adalah kumpulan saking selamat lan seneng kula ulang hakikat artine bahagia niku kumpulan saking seneng lan selamat soale teng donya niki pancen onten wong seneng ning ora selamat contoh wong seneng ora selamat jenengan nembung utang karo Lurah Fakhrudin dadak nggone mlampah be ketayapan ngertos ketayapan apa mboten ketayapan niku ya diam-diam kayak yuyu kangkeng karo mikir iki dene kewenangan tanggane bareng dugi teng daleme Pak Lurah Fakhrudin jenengan ngucap Lur tolong nyong diutangi ora ketang arah 100 ngesuk nek barbatan nyong wis adol endok insya Allah langsung tak sarutangi Lur nek nyong kone nembung utang 100 tolong aja ngerti bojone nyong ya Lur cek pengalaman ngendikane Pak Camat
Lurahe mangsuli. Iya yo Sartina. Tenang baik, kadar 100 ya insyaallah anak. Nek 100 juta ya nyontek nembung karo Presiden Prabowo. Pak Lurah mlebet teng kamar, mundhut dompet, njur maringaken artos 100, jenengan gone nembung utang hasil 100. Seneng mboten? Seneng, berarti jenengan tesi dipercaya kali Pak Lurah. Niku satu keberkahan Pak nang masyarakat jenengan nembung utang ora mawi dadak plekatat-plekatit langsung metu, berarti tandane jenengan diparingi amanah kepercayaan. Seneng jenengan nembung utang 100 diparingi 100. Bareng dugi hari hak jatuh tempo jenengan lebar badak pancen tenan ado lendong. Ning lebar lebar ado lendong ternyata duit nggo bayar paketan klambi badak. Akhirnya urung nyarutang karo lurahe. Seneng pancen wong lurahe ora nagih. Tapi kan ora selamat. Ora selamatnya apa? Mesti turu ora kepenak. Dahar ora kerasa enak. Ana wong ketok-ketok pintu berasane mau gligohan lagi turu. Langsung ngadeg rasane ati nyas-nyasan. Jebule sing ketuk-ketuk niku nanggone omahe sebelah. Akhirnya hati pun nyas-nyasan. Rasa ati niku gelisah. Apa maning kok lagi liwat teng mergi perjalanan kepapasan karo lurahe. Halah pating krembut rasane. Padahal lurahe kadang ya mungkin ora kemutan. Ning karena niki sing diwastani bahagia niku kan kumpulan seneng karo selamat. Ning jebule ana wong seneng ning ora selamat. Ya gue wis wayahe jatuh tempo, senajan jaran wis menikmati gue arto 100, ning kok ora ndang-ndang nyarutang, niku diwastani seneng tapi ora selamat. Ana juga selamat ning ora seneng. Melas temen ya Pak selamat ge. Ning udu selamat asmone piyayi tiyang. Ana modele wong selamat ning ora seneng, pancen seneng rande utang, rande tanggungan kreditan motor, tapi jebule nang omah beras langka. Bocah mriangen kabeh. Listrike muni tatit-tatit. Selamat ora ndek utang, tapi kan ora seneng. Niku sing diwastani ya urung bahagia. Mergo napa? Selamat tapi ora seneng. Seneng ora selamat ya ora bahagia. Mula jeneng Nabi dawuh tanggene hadis arbaun minas saadah, kebahagiaan miturut Kanjeng Nabi niku digayuh menawi kagungan papat. Napa papat menika? Ingkang kaping sepisan jeneng Nabi dawuhaken bahagia niku nek tiyang kagungan darun wasiun. Kula ulang, wong seneng bahagia njur selamat miturut Kanjeng Nabi darun wasiun gene ku duwe omah senajan gede sing penting apik tur mewah. Nah sing guyu berarti fokus nih kok. Ki mumpuni ceramah bener apa ya bener. Kula ulang. Ciri wong bahagia duwe papat. Pertama, darun wasiun, duwe omah senajan gede sing penting apik. Bapake jawab angel ngisor wit pelem ibune ngucap karuan. Anak bahasa karuan nggih. Berarti kebumene mriki tesi mandan ngapak. Sami nggih. Cuma onten sing pun radi nderek Prembun ngetan Purworejo dados ora badan ing bodo ngaten. Nggih, lah karuan nggih si bahasa wong Banyumasan nggih karuan. Bener karuan. Secara logika mesti cita-citane wong urip ning alam dunya ya duwe omah sing gedhe, apik tur mewah, gampang gone ngatur. Lho ketimbang wis duwe omah cilik, gubuk reyot, gendenge bocor nang tanggul kali, daya ngulon cagak ngetan kiamat, Pak. Lho cita-citane kula jenengan kan ya duwe omah asal gedhe, sing penting apik tur mewah.
Ibu-ibu karo kipas-kipas batin. Lah, berarti wong Islam ki kudu sugih ya. Saking hadis Kanjeng Nabi, berarti wong Islam niku materialistis. Menawi kok dimaknani seperti itu boleh. Menawi kok manane makna lafdi darun wasiun kuwi duwe omah sing gedhe, apik tur mewah niku sumber bahagia. Tapi jebule niki mboten namung makna lafdi, tapi niki saged makna maknawi, makna majasi. Darun wasiun omah sing apik mewah tur gedhe, maksud hakikat saking Kanjeng Nabi ya kuwi ati sing lapang, dada sing jembar, qanaah nrimo ing pandum. Senajan duwe omah mewah lantai 12, anak akeh bojo 4, seneng Pak. Tanah berhektar-hektar, tapi kok atine cupet. Atine sempit, mesti omah gede mawon rasane sempit Pak. Ning onten omah namung sepetak, mawon teh sing nganggo blek ketepek. Mriki enten ana ana bahasa blek ketepek napa mboten mriki? Tesi ya berarti sing mandan Banyumasan blek ketepek. Sing nganggo dabak binti gedhe. Sing lanang dina-dina tukang deres, sing wadon nutuki mlinjo. Ning kok ternyata atine gede syukur, anake dikon ngaji ning omah dina-dina maca Quran diperintah manut, niku sing diwastani darun wasiun. Omah sing gede apik tur mewah, sebab saking ati sing lapang, dodo sing jembar. Mula sing diwastani baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Mbuh omah mewah, mbuh omah cilik kok sepisan nggo maca Quran. Maca napa Bu? Maca Quran, omah rasane adem. Berkah luar biasa, malaikat betah. Tapi omah kok dina-dina lanang wadon turu ungkur-ungkuran, madang padu. Piring mabur kabeh. Ya ana wong kene kaya kuwi ana. Sing lanang lagi jengkel, sing wadon malah ngucap pateni iki pateni iki pateni iki Pak. Apa ora kepengin letak piringe malah. Lho sing lanang lagi jengkel, sing wadon ora iso ngedem-demi. Malah kalau nanteng pateni iki pateni iki. Mbok omah mewah lantai 12, halaman luasnya berhektar-hektar, mesti rasane supet, cupet, sempit, rasane niku kaya sesek. Nggih to Bu? Lah mulane sing dimaksud karo Kanjeng Nabi baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Mbuh omah gedhe, mbuh omah cilik, sepisan biasa maca Al-Qur'an. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Mergo apik-apike menungso kersa belajar maca Qur'an lan belajar ngamalaken. Senajan gone maca Qur'an teh si grotal-gratul, Nabi dawuh sing maca Quran sak huruf niku ndadosaken pahala. Sing maca Qurane kangelan ya entuk pahala kalih. Pahalane saking grotal gratul, di grotale siji, gratule siji. Jadi grotal gratul oleh loro, lumayan mboten? Ala malaikat seneng banget niku. Senajan gone salat, timang wektu Fatihah be urung pati fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil ngalamin. Arrahmanirrahim. Senajan arrahmanirrahim ora patek fasih lesane. Ning seneng karo Quran, berkah syafaate Quran nang omah malaikat dadi betah. Tapi menawi omah kok dina-dina nggo padu, nggo tukaran, lanang wedok ngomongi kasar, jangankan malaikat, bocah mawon ra betah manggon nang omah. Lo kadang bapake tesi sugeng, ibuke tesi sugeng, ning wonten anak rasane kaya yatim piatu. Mergo napa ora ana bapak ibu sing welas asih.
dino-dino padu tukaran. Maka baiti jannati, rumahku adalah surgaku, dimulai dari seneng maca Al-Qur'an. Sing urung pinter maca Qur'an nggih mboten napa-napa, sing penting seneng disit karo wong maca Qur'an. Nek seneng karo wong maca Qur'an kok kersa belajar maca Qur'an, insyaallah pikantuk syafaate Qur'an. Allahumma Al-Qur'an qadim. Ora usah ditabur apa-apa. Dene wis disawer tanggung jawab banget rasa-rasane. Langsung geligah mawon. Kersane ibu-ibu bapak-bapak ben mboten ngantuk sholawatan saking berkahe Mbah Gus Dur. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwaca iku wejangan guru waskita den tancepake ing jero dada den tancep ing jero dada ya Rasul. Mboten salamun jenengan ngasok karo medang kopi. Ya Rafi'asya ni wadaraji atfatayyaji ya uhailal judi wal karami diwal karami shollu ala Nabi Muhammad. Ngapunten ben boten ditabuh kersane jenengan istirahat ngaso. Mboten napa-napa kadar wis disawer iki. Nggih, ora njaluk maning kula mboten bali gondok malah repot. Nggih, monggo-monggo kersane lek sholawatan Bapak Ibu ben mungel sedanten kan dados syahdu nggih Bu nggih. Kang aran soleh bagus atine krana mapan saring ilmune darun wasiun jebule wong sing bahagia digayuh amargi kagungan omah sing apik jembar tur sae. Geniku dada ingkang lapang, ati ingkang suci, ati ingkang jembar. Mula Imam Al-Ghazali ndhawuhaken tenggene kitabipun Al-Ihya Ulumuddin. Imam Al-Ghazali dawuh la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ana asune. Maaf ngapunten, kula ngucap asu mboten dalam rangka ngucap kotor kasar, Pak. Ning kula niki saweg nyampeaken pangandikane Imam Al-Ghazali. Kok kula ngucap asu rada kasar, basa aluse asu cara mriki napa, Bu? Ah, segawon, sega kucing. Sega kucing kuwi neng angkringan. Segawon basa aluse asu, mbasake lare alit nggih mbaung utawi guguk. Ngaten nggih? Basa Indonesiane diwastani anjing, cara basa Jepang niku kirik. Cara basa Jepang. Ternyata la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku masih ada asune. Ngapunten jebule niki bukan makna lafdi tapi niki makna maknawi. Jebule omah sing dimaksud Imam Al-Ghazali mboten rumah bentuk gedung bangunan. Ati sing dimaksud Imam Al-Ghazali nikulah rumah sing dimaksud. Bahkan asu wonten ing pangandikane Imam Al-Ghazali mboten sing dimaksud bentuke asu ning najis atine menungso. Dados malaikat rahmat tidak akan masuk maring atine menungso kalamun atine menungso tesi ana najise. Napa najise atine menungso? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugi kumayu gumagah pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil.
Tepuk tangan desi tuh. Ngomong kayak gue ngeracik angel gue. Telung dina telung wengi ra merem ngene ngapal nama ninga. Jebule malaikat rahmat tidak akan masuk maring atine menungso kalamon menungso atine tesi ono najise. Maaf ngapunten. Anjing niku punya najis mughaladah, Pak. Jangankan dagingnya, jangankan air liurnya, wulu telese asu niku ngandung najis. Ning ngapunten, sak najis-najise asu tesih bisa disuceni. Ngangge nopo? Ngangge 7 basuhan air yang salah satunya dicampur ngagem tanah. Antuke dicampur karo tanah dianjurkan tidak di basuhan terakhir, tapi antuke basuh dicampur tanah dianjurkan basuhan pertama sampai ke 6. Artine secara bab toharoh sesuci sak najis-najise asu esih bisa disuceni, tapi najise atine menungso, Pak. Arep karo nopo nggone ngilangaken jajal? Lah kae malah pinter jelek karo dikir. Turun ya Kang Sarmin, matur nuwun ya Allah. Sawer wong nang kene nyong diamplopi apa urunge bro ngerti. Kopo-kopo sawer. Ngapunten ya Kang Sarmin. Leres pancen salah satu cara meluluhkan ati ben atine ora atos ora kepanggonan najis. Kata-kata zikir, zikir niku artine eling karo Gusti. Dadi Pak jebule najis atine menungsa nek wis kepanggonan najis kuwi paling angel nggone ngilangaken. Ya ngapunten kula mboten nyeramahi jenengan. Kula niki ora mungkin nguyahi segara barangan. Kula lagi nyeramahi awake kula dhewe. Kula niki ya menungsa kados jenengan akeh saleh akeh dosane. Kula wingi nembe mawon ketampar kali ujian sing bener-bener kula niki mikir. Kula ngaji wekdal niku teng Banjarnegara. Sedinten kula niku 3 lokasi teng Banjarnegara sedanten. Terakhir lokasi ketiga wayah dalu teng Sigaluh, Pak. Perbatasan Sawangan Banjarnegara kalih Wonosobo. Kula ngaji wayah sore mandap saking Banjarnegara inggil, kula mampir teng Mandi Raja. Kula salat sujud asar teng mriko. Kenapa kok mawi teng pom bensin Mandi Raja? Kula pun biasa teng mriko sepisan banyune bening banget. Sing nomor kaping kali jan musolane adem banget sebab musolane anak asene. Ya pinter ya karuan. Mula kula seneng salat teng mriku mergo ya tempatnya bersih. Lah pas kula mandap kaleres kula dilalah kalih asisten kali supir Cilacap mergo kula mangkat ngaji saking Cilacap. Kula sujud teng mriku ning asistene kula niku pamit badhe teng kolah. Badhe teng kamar mandi rumiyin. Akhire kula sing salat rumiyin mong kangge ngejar wekdal. Kula badhe salat teng ajeng musala niku wonten mbah-mbah. Sekitar ya yuswa 86 taun lah pun radi sepuh, pun tukluk-tukluk mlampahi mawon pun alon sangat. Tak pirsani piyambake niku ngangge celana pendek, kaos ireng oblong pun lusuh, ngagem topi. Tak pikir-pikir tak delokke kaya wong ora duwe duit banget pancen, Bang. Melas. Piyambake niku mbeto kresek warna ireng, jebule niku isine celana panjang. Kula terenyuh, Pak. Oh, jebule ke wong ngerti bab thaharah, ngerti wong sesuci. Nyambut gawe nganggo celana 3/4, salate ngagem celana panjang. Kula magdeg teng ati. Oh, ki wong sing kudune nampa sebagian amplopku. Biasane kula ujian nyata niku nek teng lokasi pengajian malah mboten teng pengajian kados niki, Pak. Pengajian kados niki pun biasa. Tapi nek teng perjalanan niku kula sering sangat ketemu tiang-tiang sing perlu ditulung lang sak piturute. Nanging kula nek nulung wong mboten ngangge tangane kula pancen. Kula ngangge tangane asistene kula. Soale kadang nek ngangge tangane kula langsung kula kuatos sing diparingi ngertos niki sing maringi mumpuni dikira pencitraan. Terus kula akhirnya pancen seringe perintah karo asisten kula ning akhirnya kula salat rumiyin kula mandan cepet-cepetan ben tiange niku tesih tenggene musala. Jebule tiange nggih salat. Tak enteni kok metu-metu piyambake mergo alon sangat akhirnya kula sampai maca waqiah supire kula kali asistene kula pun salat akhirnya kula langsung teng mobil mundhut arta tak delok tiange oh tasih teng musala pas kula krudekan mundhut arta teng dompet asistene kula tanget Mbak mumpuni sek napa Mbak nika teng ajeng musala mbah-mbah sing sepuh nika oh sing ngangge topi ireng nika lah nggih tulung niki mangke arta disampaikan
Ning asistene kula matur, "Nggih, Mbak mumpuni. Bapak-bapak sing nang ngarep musala nganggo kaos ireng nika nyong weruh semata-mata jan nguyuh ora cewek, Mbak mumpuni." Temenan apa? Nyong weruh semata-mata. Kuwi nggone nguyuh jan ngatar, Mbak mumpuni. Soale nggone ngatar nang tempat wudune wong wadon, terus tek sentak nang nyong pancen. "Mbah, aja nguyuh nang kono." Gue. WC tulisannya gede banget, ge toilet. Mlaku mung kari 10 langkah kok dadak nguyuh nang kene. Jan nyong meruh semata-mata gue bar nguyuh ora cewek jan mung diobat tabit natok Mbak mumpuni. Diobat tabit natok selentik deal terus letingi maning yang weruh. Oh, lah berarti kae nggone salat ora cewek Mbak mumpuni. Ya wis lah ora tak paringi. Jebule wong ora bener jebule. Lho kok bisa-bisane ana salat ora cewek barang. Pancen mboten iso tak paringi, Pak. Bareng kula nerasaken perjalanan arah Sigaluh kula tapi mikir, Pak. Kula ngeragape kula ngeten. Ya Allah. Nyong mumpuni kok dadi wong sok suci temen. Dadakan arep awe kok mikir cewek kapora. Lho arep sodako gedene sepira kok dadak mikir ke wong cewek kapora. Kula mikir, Pak. Jan iki cerita saya itu malah kayak asistene nyong ngurung tak ceritani tekan seprene kejadian wingi pas saderenge mlebet Ramadan. Kula jan mikir niku ngati kula ngaji teng Sigaluh, tak pikir, tak urut-urutna. Ki nyong kayane ditegur nang Gusti Allah, jan nyong kaya ditampar bener-bener kali kejadian niku. Akhirnya kula diantar wekdal niku teng Temanggung karena pagi hari ini kula ngisi teng Magelang. Lah supir asisten Cilacap wangsul teng Cilacap. Ning sak dawane kula mapan turu kula mikir ngeten, oh ya Allah, kayak kita urut ya Allah. Bisa neke wong ora cewek. Sepisan jenenge nguyuh nang pom bensin ke berbayar 2.000. Lagi tak deleng ke pancen wong ora ndek duit kayane nggo mangan be angel, nggo mangan be langka. Dadi akhire nguyuh nang tempat wudu. Kok kenang apa nggone nguyuh nang tempat wudune wong wadon? Wis sepuh ora ngerti jenenge kadang gambar lanang karo wadon barep kembar nang pom bensin. Kayane ya ora ngerti ora bisa maca. Akhire nguyuh lah nang tempat wudu. Sing ketelu ya Allah, aku mikir ge, nyong sis ketemu gone mikir. Kayane ki wong arep cewek kowe jane kowe. Mung gara-gara disentak nang asistene nyong gugupen disentak mawi. Dadi ora cewek mung diobat tabit natrok. Selentik dia lebokna maning. Kayane arep cewek. Lho kula niki kan lagi metani, Pak. Metani karo atine kula ki ambek. Lah nyong kok sok suci temen. Serta merta nilai wong hanya dari sekedar cover redok. Bareng kula mboten saged tilem gelasan, nek cara Cilacap gelasan ora isap turu, Bu. Cara mriki sami. Glesean, cara Cilacap gelasan. Akhirnya bojone kula tanglet to. Ayang embet. Ya karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Jenengan ya pantas bae. Embet ngundangi biyunge bocah. Romantis banget niku ngungkuli ayang embet. Lah bojone kula tanglet, Dik. Tak titeni kawit mau karo jenengan mboten tilem-tilem kena apa. Lah akhirnya kula criosaken to kali bojone kula. Bareng kula criosaken napa ontene bojone kula nyimpulaken ngeten. Oh, tukang ceramah ya kudu ngaji. Ora mung ngaji kitab, ngaji rasa. Jan sampean ki nggone cerita kahanan ceritane sampean kuwi pas kaya nyong wingi ngaji pas kliwonan. Kaleres bojone kula sak perguruan kali akhinal kiram Bapak Kiai Nur Sodik nggih. Kalian Bapak Kiai Nur Sodik bojone kula nggih alhamdulillah mboten pernah absen kliwonan Kiai. Pas kliwonan akhirnya bojone kula niku njur crios teng kula. Akhirnya kula dibukakaken kitab. Bengi-bengi kowe ora bisa turut dibukana kitab. Kowe bedane bojone nyong karo garwane jenengan. Nek bojone nyong ora isa turut bukakna kitab, jenengan ora bisa sare dibukakna. Kowe nyong sing ngomong kowe nyong kowe. Iki kok ngajak ngaji nganti jam 12 jajal.
Burung jam 12 penjaluk bukan kathok jajal tak. Ya Allah, jan. Makanya itu gini. Dadi nyong dibukana kitab jenengan dibukana jendela. Aduh banget maring kathok barang dibukana jendela. Menghirup udara segar ben langsung sare ngaji pikrane ngono-ngono. Bareng kula dibukana kitab sing dibukane iku kitab Nasoihul Ibad. Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken bilih innallaha ta'ala kata masitatan fi sitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Salah satunya adalah kata ma'auliya'ahu bainan nas. Ternyata Gusti Allah menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara menungso-menungso. Jadi teng desa kita niki, Kertodesa, mungkin wonten waline Gusti Allah. Atau bisa jadi sak desa Kertodesa niki waline Gusti Allah kabeh saged. Teng kecamatan, oke ora wali murid, ora wali hakim, ora wali nikah, wali kelas. Ki waline temenanan waline Gusti Allah. Sinten niku waline Gusti Allah teng kitab Hilyatul Aulia. Jenabi titang leti ya Rasulullah. Sinten niku waline Gusti Allah? Jenabi mangsuli salah satu wali-waline Gusti Allah ciri-cirinya adalah wong nek sing dipirsani praupane ngelingaken karo Gusti Allah. Kula ulang. Jenengan nek meriksani wong ora mung wajahe kabeh praupane entah pundake astone seluruh praupane pas dipirsani sing mirsani njur dadi kelingan karo Gusti Allah. Lah berarti sing jenengan pirsani ki waline Gusti Allah. Ini jenengan meriksani wong, meriksani piyayi atau keluarga atau tang kerumunan, bareng meriksani contoh wajah, maktek jenengan meriksani kok terus dadi kemutan Gusti Allah. Nah, cucupen ke astone. Dongane mandi ke waline Gusti Allah. Niku ngendikane Kanjeng Nabi kok teng kitab Hilyatul Aulia. Tapi nek jenengan meriksani wong bareng dipirsani wajah, tek jenengan kemutan duit, blantik niku, Pak. Lho blantik seniki macem-macem kok, blantik sarungan nggih wonten. Blantik nganggo kopiah kupluk nggih wonten. Jenenge blantik niku sak pirang-pirang jaman saniki. Mula aja nyepelekke siji-sijine wong kana mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti Allah. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab katama auliya'ahu bainanas karena Gusti Allah menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara menungso. Soalnya Indonesia niki pun titi mangsane mlebet zaman fitnah, Pak. Jangankan wong sing praupane ino, lagi bajune praupane ngalamat wong alim di ino kok, Pak. Lo wingi nembe mriksani wonten video saking Banser nyoting saweg ngawal Gus Kausar. Ploso mriko. Lah Gus Kausar ya jelas ngalamate piyayi alim. Jelas piyayi ingkang alime niku luar biasa. Lah kok ternyata pas diupload kari Instagrame Banser jebule komentare elek kabeh. Padahal nggih mboten ngertos tiyang sing komentar elek niku ya ora kenal karo Gus Kausar niku. Mboten pernah kepanggih dan tidak di lokasi. Kok iso Pak zaman sakniki? Ora kenal, ora pernah ketemu, tidak di TKP. Kok iso menyimpulkan dengan kalimat-kalimat dan narasi-narasi yang begitu jelek. Iki zaman sakniki niki. Lo ngapunten ingkang kathah niki zaman pun zaman fitnah. Lagi praupan alim mawon diino apa meleh praupan tiang sing nun sewune. Mboten nonton ngalamat kealiman. Wis ino banget zaman sakniki. Niki wis bumene wis tuwa. Mula kenging napa ayuh kita gayuh bahagia nderek Kanjeng Nabi ingkang pertama darun wasiun. Duwe omah sing apik tur jembar alias duwe ati ingkang lega, ingkang jembar, ingkang luas nikulah sumber kebahagiaan. Allahumma amin. Pak Ndan Ramil pun nuweni jam kula nderek nuweni jam. 10:11 masih lama hitungan Teng kula salam jam 09.00 niki 10:30 berarti ngajine karo tengah jam alias sejam setengah. Napa Bu? Masih kurang ngundang dewek kayak kok repot jenengan. Oh ngantrine dangu.
Tadi iki KCK nih bali kula nenggo pinten sasi? 3 tahun. Ya Allah. 3 tahun halal bihalal nembe sepisan acara kumpul-kumpul halal bihalal ping 3. Berarti kawit pembentukan KCK nanggap kula booking nembe angsal pas niki. Ya Allah laris banget ya mumpuni ya. Ya alhamdulillah beginilah resikone dadi wong ayu pancen. Bebek kono ra silem nggih Bu nggih. Guyonan-guyonan ngapunten ingkang kathah sakjane pingin kula ceramah wong niki nyampekaken 4 nembe 1 berarti kan kurang 3. Nah gue KCK nyelengi maning gue. Ben tahun ngarep bisa ngundang maning gue. Ya ora apa-apa mbok jere sapang esuk lebih cepet ora 3 tahun setahun halal bihalal tahun ngarep nyelengi maning gue. Sampai kena karo ketua KCK anu siapa ya? Kaki Bambang. Sampai kena karo Kaki Bambang. Oh kontrak malih. Siap matur nuwun. Mugi-mugi tidak hanya acara halal bihalal tapi kula suwun mugi-mugi teng acara agenda kados kegiatan sosial wonten lare-lare yatim ataupun pemuda-pemuda diikut sertakan kersane KCK menika saestu saged dados sumber inspiratif lare-lare pemuda napa malih pun kagungan pengalaman merantau teng kene luar kota. Luar biasa KCK, tepuk tangan rumiyin. Niki senajan ngajine namung sekedap karo tengah jam fa insyaallah mugi-mugi ndadosaken berkah kula njenengan sedaya Allahumma. Keluarga KCK komunitas Cah Kertodesa warga Kertodesa sedaya ingkang hadir wonten mriki tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparan dzurriyyah ingkang sholeh-sholehah, dijauhkan dari wabah musibah, halal barokah anggen mados ma'isyah, dados keluarga sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ngapunten ingkang katampun kesesa kondur sakmangke doa dipun imami kalian akhiral kiram Bapak Kiai Nur Sotik. Leres nggih Mbak MC? Oh mboten. Oh Pak Kaum Wahid Mustafa kagem derek amberkahi doa dalem derek ngalah barokah kalian sedaya para sesepuh, para masyayikh, tokoh-tokoh ulama wonten ing Kertodesa. Saestu namung derek bibina ngaos tasih kathah kekirangan saestu nyunaken pamunten ingkang kathah. Ingkang kaping sepisan matur nuwun sampun kersa hadir wonten acaranipun komunitas Cah Kertodesa. Mugi-mugi saged istiqomah angging lampahi ibadah Allahumma. Pak Camat matur nuwun rawuhipun, Pak Ndaramil matur nuwun rawuhipun, Pak Babinsa Baben Kamtipmas, Pak ya leres pun nggih. Oh ya Pak Lurah setunggal malih matur nuwun telah mendukung kegiatan KCK. Mbah Yai Pak Yai matur nuwun sangat sampun kersa rawuh lan amberkahi pengawasan dinten menika. Kula sampun kersa kondur ampun kersa jengkarumin samangke doa dipun imami kalian Bapak Kaum Wahid Mustafa saking kala saestu sedaya kalepatan nyuwun pamunten ingkang kathah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim.